Kawruh Murti Tomo Waskito Tunggal adalah salah satu aliran kepercayaan kepada Tuhan Yang Maha Esa, didirikan oleh Raden Suwono pada 1926. Ajarannya bagaimana menuju keutuhan spiritual antara manusia dengan Tuhan, dengan memahami sangkan paran, kasunyatan, dan kasampurnan. Dengan pedoman tindakan antara lain, ojo pisan-pisan duwe niat ngerusak culika utawa cidra marang sedulurmu. Yen ana sadulurmu nemu pakewuh utawa kasusahan, padha bela sungkawa lan tulungono saperlune. Aja birahi goroh lan aja takabur. Aja milikan sadengah kang ora halal. Aja golek dadahaning perkara. Aja anjarak ngambah ing dedalan kang ora utama.